Ya dikasih lagunya bersama Arnedra musik. Oi, goyang di Audi. Ayo mas. Asik, asik. Ini social yang minta lagu ini ya Mbak Lastri itu mas. Iya dong. Oke baik. Ini tukang syutingnya aman ya mas ya? Oh jangan ditibone ya. Pokoknya rapopo. Ayo yo. Kelingan manis esem terus kelingan ramah genuyune tresno lan kasih sayang Kasih sayang. atiku pengen nyanding slirane Sakno. sana ya Sakno. kok iso nyawang kok iso hey Ayo. sayange bojone kanca Terus. nanging aku wis kadung tresno tanggal langsung rasane ati Rasanya hati. aku ora bisa ngelunduweni spesial Monggo Mas Bos ini yang di depan. waktu Pak Ci silakan ya Bu situ boleh asik jambu alas kulite ireng sing dikekes jebol wis mateng titik wadahi dunak Terus? cahe cantik goyangane pena Ayo Mas. Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin dekat ring ati ora bakal luru ganti. Sumpah ning ati arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. jambu
Spesial buat Mbak Lastri yang minta lagu ini ya Mas ya. Mugi-mugi pinaringan sehat lancar rezeki. Amin.